Jemeng meneng wae. Apa nyasmitane? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora meng tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iku. Ha iki piye iki ijek siji e. Ora mlebu meneh. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh ngene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pancane maya ijek nang omah. Apa itu? Dimas Antasena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paling dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men. Rasa cerewet. Mundur. Rumahku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong. Heeh. Ya nek panjenengan gendak karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo untuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Oh, to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Ayo wedi wae. Pucet tak. Ketok ora ine pucet kok. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ono sing ngerti gelut Antasena karo Antarja. Nggih to, Derek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Iki kan gak minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwa e. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo, Edwan? Lho. Bapakmu iki kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae, nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas rani wara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Oh tak totok lambemu lho. Wis kowe baliyo. Kowe atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak kala welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka niki. Jawu Kanjeng Prabu ingkang putra pringgotanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati miwah Rama Kyai Jodiwati kula Jumadung dawuh ingkang putra Jangkar kula Antarja Jumadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Antasena Gatotkaca Antarja wonten timbalanmu waktu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe
wigati lawan Atmajane ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh lajeng paringipun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa ngerti ya nggih nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingin wigatine nyara wedekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta nanging babak anglayoni jujur anusuli durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma sowane Panakawan Bagong nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe monggo Werkudara Janaka nek Dewa kabeh padha sarujuk ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk awan kekarepaning Semar ing atase Semar kuwi derajate Panakawan Semar kuwi mung batur saumpamane lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune tegese Semar bakal ngumpuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa mekaten wae iya mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena ana dawuh apa Pakde aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji ya kuwi Setyaki aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong beri ngestaken dawuh lajeng pangatipun ing Mutra Benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati nah yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba ana sesa mangsa bala nggonmu ngrenah kawan si Bagong beri ngestaken dawuh nyuwun pamit kok beri ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja Bapak kok belas ora sambung rembug karo ngendikane Pakde Ndrawati wah yen sagedagan iki bapakmu kaya ora cocok ora mathuk karo penembune wong tuamu Ndrawati terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena piye Pak kowe wae tak dawuhi Bagong petukno terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae karo sing didhawuhi Kresna kakangku nadyan kaya anakku dhewe Gatut karo Antarja ning pancen belani karo Setyaki kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong siap ngono nggih cah bagus nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku aku didhawuhi si Ndrawati janjane ya ora cocok ora mathuk moko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik wangune ana rasa sing ora prayoga ana penggaling si Ndrawati wedi yen to lenggahing si Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar perkara kuwi aku ora ngerti sing baku aja nganti Bagong kaningaya wah aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong tau tate digula wentah karo Bagong siap Pak mangga dina iki yo senika ngisake dawuh Bagong wani karo Setyaki anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki sik sabar Om ora sampe nae dhewe nek kula jane ora arep wani karo sampeyan ha sampeyan iku juragan kula ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndrawati mongko Sinuwun Ndrawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar ya bener sampeyan iku Senopati Ndrawati ning sampeyan kudune iso metong iso mikir sing mang belani niku bener apa salah nek bener mang belani nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute ana weh saniki sampean nek atur ngajar Bagong mengajar terus entuk-entukane apa malah saya geger kahanane Bagong cilik loro gedhe tekaning pati patine Bagong ning negara Ngamarta bapak preso bapak krungu saya nesu bapak sing mantani Bagong sapa Setyaki bapak terus cancut tali wanda goleki teng Garba Ruji ketemu sampean arep sampean digdaya wani para bapak hah piye
piye iki kok ora dadi piye wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak pripun monggo ora masalah aku arep tak tonyo-tonyonen aku arep tak antem-antemen ora masalah aku arep tak ajar-ajaran aku ora apa-apa wis lara kula lakonane mati nek perlu kula wujude ning siji lho Bagong ora marahi Bagong ora tumindak sing elek Bagong membelani karo Bapak Semar merga Sinuwun Darawati nyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati seudon karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguasane para Pandhawa ora mungkin iku terjadi mboten bakal mungkin terjadi ning wasemono sampean lara ati merga Sinuwun Darawati kaunek-unekke terus sampean arep ngajar karo Bagong monggo aku ora masalah nek mung tok poloe aku ora masalah wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujudane ora masalah wis senjaku iki tenanan tak kira nek gojek terus mablek waduh bathukku metu gedhe ya semua wah lah kok kewahane ngene iki aku jelas kalah kono Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene nang nganti kono gawa gada wesi kuning aku ya ndek gada ning jelas kalah upama didu jelas nggon aku ajur yakin sumpah wis iki nek aku ora mulih ning Karangka Jompel iso dadi banteng tenan iki oh ya isih ngoyak ya senjaki ya wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah wis mlayu mbok mandeg lek ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak monggo aku nek mlayu ki sikilku gathok pupuku ki gathok dadi pupu perih iki nek aku ora mlayu tenan wae Pak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tarisan ngopo Gong mate aku wis cilaka tenan iki Rana ketemu Sencaki Bulkresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa walah yem ngimpi apa kowe istriku tercinta Kang Mas mukane ngoyo ning dalan yem ngopo nangis Gong nangis wae sampean tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Sinuwun Darawati pecah sirahmu dies liur modar kula rasa nangis apa arep diajar kon ra nangis menengo sik kok kowe tak kandhani apa lho ora basa anu pripun aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae terus Kakang Harwaca Kakang Turjo Mak Sestyaki kewangi Sinuwun Darawati aku entuk dawuh saka bapak ya tenan ora Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum ora tenane ora terus kenapa anu kenapa bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu bapak ki tau tok udang tau tok mong mula nek ana wong ndak sikara karo kowe bapak ora mentolo terus bapak dawuh karo Antasena ayo mono Bagong aja nganti diajar karo kakang-kakangmu terus aku mangkat rene iki wah tenane engko sembrono ora aku tekan kene arep ngewangi karo kowe Esti napa estu napa tenan nek panjen tenan terus pripun maju meneh ana apa pedhoke Pak Sestyaki ngono kuwi ngewangi heeh ngono kuwi ora ngewangino Sena ngono kuwi jlomplonge aku modar kowe kok bengok-bengok iki apa to aku omongane yo aneh
Lha menarke wae kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten? Yo. Apa? Pusaka? Ora. Daya kaserten apa? Tinatamen dajeng menten? Ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Niki ora. Nomor iki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amos Rangata Jayamala. Enteni kono Setyaki. Wis yo. Ngampet ambegan. Mbak aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Gong, wis. Ngene? Wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso. Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Gelareng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi. Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenan e. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa maneh. Ming gothok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya piyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wih, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wah, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, gleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep ana memburi kena. Wah, ya mung peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata Cina iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku. Rono wis cilaka ya ora weruh aran nek ning bumi iki jan. Wah, jan.
Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol wis kaya mati urun nang sirah semen ra apa-apa kena lemah kok ora ilang ambune jedul ya amo Suramata Jayamrata ayo Wresni Wira Setyaki Bima Kunting sini kowe mungsuh Bagong kewirangan dina iki kowe barmu manguwuh-uwuh karo Setyaki mau aku kalah karo kowe saiki kowe wis ngara menang karo aku ayo ngantemo Bagong ngantemo nek perlu godha wesi kuning godha wesi biru tak keprokno sirahe Bagong nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani apa mentas meguru anyar arep meguru karo ora apa ngabari kowe mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur mumpung durung kowe modar dening Bagong kira-kira iso ngalahke Setyaki weh lah iki delokke sik nang ngene iki kowe kira-kira gila apa ora nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora sawangan Setyaki loh bukan sulap bukan sihir pokoknya ayo iki namanya nimblis sirahmu pecah dadi 8 Setyaki benjanane Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara wonten menapa paman Bagong mabur nggih menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi menapa Bagong saged ngambah Dirgantara kula aturi mastaosaken menika wonten nginggil menika kula semangkat ayo le mabur lagi entas dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua sambato colke colke ana wani ora nglimpis kok mburi colke duapure kaya ngene iso mabur ora mung mabur delok ayo udus ketok kowe Gatot Kaca kok JT men murahan buku arepe dhewe ayo sambat kowe mabur iso ambles bumi iso apa-apa aku trampil malah gak sawangan lho iki yo langsung ambles bumi cus edan ora edan iki tenanan piye mendel meneh aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho ayo ngene iki piye ayo endut ayo metu gane atiku metu ya metu jandak dening aku untir gulumu pedhot modal kowe kowe lah mentolo tenan to sampean ora mentolo sebab apa kowe wis ngece karo Gatot Kaca kowe ngias karo Kaca pun mang tugel wis ora masalah wis mampu untir gulu kula ilang ndase ora apa-apa engko tak gantine ndas tolo manisa cilik kae pedhot jangkamu mampedhot mergane batimu wis rasa dadak ngeman karo Bagong mangkatene putar batur kurang ajar mati dening tangane Gatot Kaca Yai Semar aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar pidana apa sing bakal tak sandhang mergo Bagong ngewiwi karo Kaca Bagong ngino karo Kaca tekaning pati mergo saka tangane Gatot Kaca Siwa Semar aku sing mateni Bagong asem yo akeh semute to kene iki Bang bedak agene karo wong dirubung semute gila alah dene kaya ngono kok glelenge Raja Matut ana wong
pindah mergo dirubung semut kondur klepat tanpa tali wara rumangsane. Ayo sapa lagi mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo 1000 entuk 3 kene ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal oncan Wangsareja Gus Antarja kok Wangsareja iki kakange Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe mbarep anak sulung. Iya Bagong kowe arep ngopo kowe arep nyembur semburan ora masalah ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan Gatotkacae gila karo aku sencaki mundur aku meng kowe jo wis jajo ya semen apa kowe ndek kekuatan sawangen kowe ora mung iso ambles bumi aku iso mabur delone ora percaya endi mabur iki mau aku nek mabur ora tau suwe aja sedelo wae cukup mabur suwe-suwe ragate akeh ya mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa sawangen kowe ambles bumi tak tututi ambles bumi iki delon endi ya ora mandi kabeh ta iki oh bajigur metu ora omong-omong soalnya iki nek metu omong aja mung meneng wae apa nyasmitani ngono dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng sapa-sapa tok pameri sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iku ha iki piye iki ijek siji ora mlebu meneh ayo mlebu meneh wis rada sauntara kaya mlebu meneh ngene yo cah sirahmu mutar kowe ora pancane maye jenom ngomong apa itu Dimas Antasena Kang kok malah ngewangi Bagong dawuhe bapak pancen ngono mergo bapak paling dawuh karo aku niate Semar ora bakal elek tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar nek kakang ngewangi karo Siwandarawati monggo ora apa-apa arep gendak sika karo Bagong aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong nek aku ngayomi karo Bagong sampean arep njotosi Bagong tegese aku sing kudu mungsuh sampean mungsuh aku yo gelut piye menang sapa sengengesan tak keplak sirahmu iya ditantang adine ora wani iki luwih enom lho luwih enom yo men rasa cerewet mundur rumahku kok mundur ki ngopo engko senene mundur kok maju ora ngono wae ya to Gong heeh ya nek panjenengan gendak sira Bagong mungsuhe dudu Bagong ning Antasena nomor Bagong untuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong betul kariwane apa ora ha to Gus ya wis pancen ngono pun kakang ngalah Dimas ora ngalah wedi ngalah iya wedi wae pucet tak ketok raine pucet tak nek aku gelut karo wadiku nek ana sing mati salah siji nyawamu ijole kowe ya ora ngono iki kan masalahmu masalah keluarga aku kan wong liya aku mengarep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa mergo penonton semene iki lho ono sing ngerti gelut Antasena karo Antarja gitu sederek wah edan malah diumumke iki piye to piye wani ora ngono malah jelas iki kan gak minggat us iki karo kakangku kok ngono to iki kok tas-tas to wis ping pindho lho kowe ngeplak aku wong tuwa e nesu piye nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe wis ya ora
Wis tindak riyo. Ya wis Dimas sing ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo, Edwan? Lho. Bapakmu iki kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun nek ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae, nggih. Wah. Alus iki ya wis bumine. Iki blasane wara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Oh tak totok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Kowe atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak kala welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senane bapak nek nganti kok ora nggawa pusaka nika. Tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktinya Noleo pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Serius? Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik kok, tak culuk matamu lho. Iya aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto lho iki. Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurwelang. Sing mingkup niku Payung Tunggul Naga. Sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki wong edan. Nun ngapunten aku lho iso bales ya biasane refleks. Nek ro gareng niku sok balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku. Wis. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra? Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndorowati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kanjeng Gelunge. Terus gawanen. Oke. Kula gawa nggih? Ya. Mungkin aku walat. Waton kuwi nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Namun kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wes suwe kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1 2 3 wis ngono. Tengen. Tengen. Ngegedhe. Aku somong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piung ngono. Wes, gawane ngono nggih. Nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih, nggo aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh, Arjuna. Wonten maringat dawuh. Bareng tak sawang suwa kadohan lah kok Bagong malah ndotong-ndotong pusaka. Nyatanipun sanes niatipun Bagong. Namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Weh dalah. Ora pati ndhugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedha pusaka Ngamarta katelune. Lajeng kepareng paduka Arjuna wonten maring dawuh. Ora jenengipun Kakang aja ira Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodi lair batine Kyai Semar. Pareng paduka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Panangkan Swaya suwang-suwang pukulun Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng, nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan urunga mengko bakal ngembari marang kadewatan. Menawi kula mengkaten lajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tungguning sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku ora suwe bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestaken dawuh Koko Prabu Sembatu ingkang nderekaken jeneng paduka.